ben aku kangen kangen karo sliramu tak elos-elos fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tepatin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku apa kowe ra krasa tepatin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku rada rene ben anget jan mepet Pripun Mbak Parjo? jan pripun cocok mboten Cocok gak? cocok ayu-ayu nek ya saiki ora biyen ngono lho lah nek biyen kersa maksudku dulu ke do ora apik-apik saiki glowing ngono lho glowing Masya Allah ngeten iki nganggo skincare skincare Ngertos skincare mboten kok. ngertos skincare mboten ora ngerti nggih skincare niku skincare Skincare niku lho kunir diparut dipuh iki skincare. Mangga tembangipun Madiun Ngawi. nggih monggo kok Dek Lia sing romantis no. Gandeng di Gemeter. gandeng. terminal Madiun Ngawi jenggolanku ora bakal aku ngelakake biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran takul pacar ana ning pinggir perapatan Minal Madiun Ngawi jenggolanku ora bakal aku ngelaleke biyen jaman samono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu aku kangen kangen karo pasawan fotomu ning dompetku kangen kangen karo sliramu tak elos-elos fotomu ning dompetku Waras Aji. Dek Lia, love you. I love you. Mbah Kakung Parjo luar biasa. Goyang, Mbak. Kanan. Boleh ora? Sudah bangun belum? Terminal Pak Lardi monggo. contolanku Yahoo. Jos. Biyen aku duwe
wektu mawon boseni. Bosen. Mboten nate. Boseni mboten sah. Bosen kata. Matur Ngaten sembah nuwun. sih, sembah nuwun Mbak Kakung sehat selalu.